Enggak, bengok malah medeni wong. Dijual kalau ini kok di rumah, ini cara dibuat. Dari terus, dari resep, dari mati, ayah ini. Kalau kita ngobrol dari kalau ini. Jauh masih. Jauh mati, mati kalau ini lele, tapi kalau itu mati ya kan. Ini Pak Kowe malah gimana lele, kakek tuh dibanting-bantingan, tak rane lawa dimakan. Oh iya le, bermain boleh le. Itu lele nggak le, le. Berarti Pak Dewi, karena lele aku lele kado Pakku. Dewi, aku kita karo sampean serius ini. Oi, rene, tak mau ini. Kita ayo kayak spesial dulu. Aku mau koran yang gitu. Kan dulu kan lele ya, udah anak itu spesial. Harus pakai lele. Iya, sudah. Enak kita le. Bisa juga le. Pasti sudah tanpa pakai enam itu kuda itu nunggu le. Dilo le buat le ketok lo. Kamu sih. Olah dulu le. Nah, rasanya lo bener lorone pol le. Ya Allah, restu sumpah aku Pak De. Ngerti aku, dan jadi ini gue nganu mau toko dibundeng dan gue pati rasa ya wedi aku. Nek zaman ku dhisik iki ngono kuwi le. Ora ono pati rasa, ora ono anu. Dan nek saiki iki ra ngerti le. Ya kuwi ngomong karo pakmu to anak makmu to le. Tak ono jajal sing pasti iki piye. Oh nek kira-kira nek loro kuwi ngomong petowe le, ora masuk pet ora ono le. Tenan. Ya. Jajal dari takon saya karo pakmu. Pak jerene kok loro kok ora ono pati rasane ngono le jajal takon. Yo sakno tak beli sik yo, ora supet ora apa-apa jare lara. Ya kono, beli sik kono jajal takon pakmu kono. Ya, sik ya. Yo. Saksi saiki ada blok supet yo mesti kok pati rasa kok. Rasa nek supet yo pelat yo sapa sing arep supet kalah. Oh yo ngono kae. Rika. Kak. Loh, anak emak kok malah tiduran. Tumben ora dolan. Malah nonton TV, Nak. Ya Mak, wong biasane kancaku sing nyek dolan karo aku lagi sunat kok. Ya dadine wong rumah nih ra iso dolan saiki. Ya wis aku nang omah ndelok TV kekaran ngene wae kok. Oh, kanca sing kulino dolan karo kowe sing sak sekolahan ya to, Pak? Lho ya Nak, kowe kan ya wis pancen suwe. Nah, sunat ngono kuwi paling ora iki seminggu lagi mari kuwi le sunat. Sampan barang kan urung supet to, urung sunat to, Kak. Nek rencanane Pak karo emak iki liburan iki kan liburmu ya rada suwe. Dadi arep tak sunatke sisan. Ya pikire emak kan liburmu suwe, dadi ngono sawaya sunat ki nang omahe istirahate nang omah ki ya lumayan suwe. Jadi pas mari-mari kok wis mangkat lebon-lebonan ning SMP, sampean kan wis mari. Jadi ora nyita waktune le belajar nang sekolahan. Wah, sokne wae lah, aku siap. Wong jare Pak De tuki wae mbiyen lak pas Pak De tuki supet wae nggo ora nggo bius kok. Potonge wae malah nggo welat. Wah, aku wae kena peso sithik wae rasane kok ngono meneh disupet ra nggo bius, potonge nggo welat udah tambah lara. Sokne wae. Ya ora mungkin lah zaman saiki sunat ki lara. Zaman saiki kan peralatan kesehatan semakin canggih, Kak. Jadi ora kaya zaman biyen, mungkin zamane Pak Dituki biyen ya mungkin iya sih. Wong kan zaman biyen mungkin peralatan kesehatan urung secanggih kaya saiki. Zaman saiki kan ora. Bahkan saiki ono Kak alat sing gawe motong ngono ki ora nganggo gunting, nganggone laser pisan.
Lagian ning gone hukume agamane dhewe kan wong lanang hukume wajib sunat. Tujuannya kan gawe kebersihan karo kesehatan. Sok newe lah mak, lah aku siap. Wong kae sing do ora sunat we bisa urip tekan tuwa yo bisa sehat wae kok. Lagian nak masalah kesehatan lah yo tergantung pinter-pintere awake dhewe lan juga kesehatan ya. Ora mergo sunat. Dia bocah aja ngeyel kandhane ya. Dikomongi wong tuwa kok jawab terus. Wis arep-arepmu arep sunat apa ora? Arep mbok potong apa ora? Ku hak-hakmu dhewe. Aku ora melu-melu. Lek nganti maju ya lek jemuke berdua watok dhewe nganti anu. Wandiani kok. Lah wis lah mak. Aja mbok sunat terus. Wong aku iki wedi tenan kok ora datokan kok. Wis lah turu. Bocah ya dikandani kok malah mutung. Wis arep turu arep dolan arep nendi kono. Emak wis ora ngurus. Paling sengit paling benci aku nak ngandani anak aku ora digugu malah paido terus. Manuto pakmu kae Kak, manuto mbahmu kae lho sing do sunat kae. Nyatane tekan saiki urip yo do sehat. Yo ora lara. Manut kok manut sing ngomong ora bener paling benci aku. Ngendi orang gugut kuwadani tenan tak coba bedok potong-potong dhewe ngono. Arep entek mbok yo wis ben. Bujel mbok yo wis ben. Sengit aku kandhane anak. Lah, mau, aku mau disunat, mau, aja disunat, Apa sih? Mah, Kak. aja disunat, Kak. aja disunat, Ngopo sih? Ngopo? saking wedine aku masih kego mimpi disunat. Bengok malah medeni wong. Kesurupan to kowe. Wong kulino nar bobo ora baca doa wis ngono kuwi, mesti ngimpi. Mesti nglindur. Ki ngopo? Medeni wong malahan. Aku lho mak, saking wedine disunat ngasih kego nang mimpi. Arep elehmu alasan wedi, arep elehmu alasan kego ngimpi ora ngaruh. Wayahe kowe sesuk arep sunat tetep sunat. Aku wis ngomong karo pakmu. Pakmu wis golek dina, nek dinane ketemu sing apik, sunat tetep sunat. Ora menerima alasan sandiwaramu aku. Kowe saiki tangi kono lho. Mandi, saiki wis wayahe asar. Mandi, salat, oleh maam ke mau. Mak ya wis masak ke mau. Kono lek tangi. Yo mak, kados.